BBM muda. Apa-apa serba larang kabeh. Mat. Wala urip bakal ngelutok. Tuku motor puluhan juta mampu, giliran BBM muda pirang ewu toto nggak keluar-keluar. Kau nyung sih ki santai. Nyantai. Lagi motormu kenapa kok dituntut? Bensinin tak? Masuk. Udah bagaimana ini mau nyata nih? Apa-apa serba larang BBM muda. Hup. Urip isine kok mengeluh tok ngono tuku motor puluhan juta bisa. Giliran BBM muda paling pirang ewu tok kok keluar-keluar kowe kuwi. Yo Res, kadang urip ngomongnya kan adil loh nang donya. Tapi nek ndelok aku karo Rafathar kok pernah ngerasa adil kae. Cah nom kok ngeteh manjeban oto. Poro-poro kewit jajan kaya pecek kok piye. Wong motor pe nganti kedan bensin. Alah kudet kowe melu aku menjo ning jajan ngono dan snack murah-murah ning ngono. Ning kono ono macam-macam snack, ono snack sing ringan kena nggo ngetem, terus ono snack sing gede kena nggo hajatan apa. Selain kuwi juga ning kono nyediake sing nggo grosir, terus karoan sing nggo eceran. Soal harga merakyat, rasa pejabat, njo melu aku bae. Ning ndi ku man? Lokasine? Kae nggon kono, nggon pom bensin Sragi. Mengetan, ono CNT, dari itu lepas. Ya wes ayo, gas mana yuk? Tukar jajan yuk. Tapi aku orang. Tidak usah diperjelas, aku ngerti kau rendah duit. Wes dia malu aku be. Temenan kau lah. Gawe gas, ya juga. Eh kau dije, lagi gua motormu piye? Alah, pak orang motor ono bensinnya be, misalnya di maling yuk, malingnya sing apol, jual. Kayngono ke lurus deh. Kayngono po lu? Iya. Pinggir CNT po? Iya pinggir CNT. Oh iya gas yuk. Selamat datang kakak di Dasnek. Silakan dipilih-pilih. Aduh, ini ngomong-ngomong, Pak, dibayarin kan soal lu. Ya, nggak mau tahu, ini sudah ditanya, Pak. Aduh, itu nyumpir ya, Bu. Thank you.